jaring purnama nggegembung. Mastu Parnama Sidan Mastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisisan ing bisana sono sinawung langan wilopo Yestu masel stantu lampahing budha jinantur tutur katulo tetelo telo tulat merih palas diing praja Winur sitong upama paraming skoro gyudumyeng jaman purwa winardi tameng lelata mangga teka wasrane gupita manggen pelambang matumpa-tumpa panggung panggeng panggunggung sang murweng kota nenggih kang winurweng gupita ing kaikwadi dosa purwa Eko wilangan sawit jadi marang linwih dosa wilangan 10 purwaraning kawitan Ang upaya praja sewu tanantos sadosa 100 tan ngaturaken kalih mung sajuga ing kraton Ngastina kang kinarya pambukaning cinarita Yen to kacandra negara Ngastina panjang punjung pasir paukir loh jinawi gemari pahtata karta raharja panjang wis ngarani dawa punjung dhuwur upama tata jeneng kala sepira dawaning kraton lan dhuwuring negari Kaliya kejaba mung dawa kuncarane dhuwur wibawane dawa jajane dhuwur kawekasane padhang obore dhuwur kukuse. Pasir paukir pasir samudra ukir gunung tata rakiting kraton mengkeraken pagunungan. Ngananaken wana tuwin pasabinan ngeringaken benawi saha pategalan ngayunaken bandaran ingkang langkung ageng. Senajan to kono akeh titeng jawata kang sinungga marang pertiwi kasungan dening akasa kapiting samudra. Iwa semono datan wonten kang padha marang kraton Ngastina akeh para kawula kang sami anggono raras. Ingat sing wis kacarita yen to negara Ngastina lo jinawi tembung lo tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan waris apa kang tinancepaken tuwuh ijo riyu-riyu. Sangga prigling para kawula kang sami amung tani bisa mahanani murah buga kelawan sandang saenggo dadi tepa tuladaning para kawula-kawula manca negari Kurdining gemala kuning poro sudagar layar poro nang kodo rinten pantoro dalula bedatan wenten kendati tangsa lumintir Songo ing raton Ngastina dumugi manca negari nganti bisa sambung dedagangan marang poro kawula manca praja Prandini tan wenten sambi kala ing margi ketingal hanglur selur yayah ilining jaladri Ari Pacandra para kawula kang sami mapan wonten ing kukuban negara Ngastina kang saknyatane ketingal jejel pepet adu cekit tepung tarit senadyan to papan ingkang wiyar dinulu ketingal rupak
awit saka kenging para kawula nganti trep katon jejel luyu-luyu lan prandini datan wenten para kawula. Inging kacing kerangan gesang yoro meracik nani kalamunto agung dananing noto. Orang ngomongaken para kawula ing kukuban kraton Ngastina nganti akeh para kawula manca negari kang sami nderek gesang. Senajan to pambekane katon popo sudrung lam durus satemah bisa mulya jati-jati katemahan mulya. Gesang kang kanthi tata titi tentrem ayem-ayem. Yayah pinayungan marang dewani. Karto katondo poro kawulo kang sami ora meningi ngurojo kaya maiso lembu kambangan ayam kudo mindo sapin galani tan wondering kang sinencangan sumbu yaunu kang kinandang yentorino samyo toto gelaring pangunan yento wengi wangsul wonten papan uro diwi diwi ketinggal sewang-sewangan. Kalis ing Durjana tebih dhateng Parangmuka sinaketaken marang Karaharjan senadyan to kono akeh kawulane nanging saknyatane mbuya ana kang remen tumindak cecilan pasulayan. Antut runtut rukun ngangkat tata karyaning praja. Nganti akeh para satu sekti sangka wonten negari kang sami iring saknalika mundur gelanggang colong playu. Nganti ngundangake yen to kraton Ngastina gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati satru moro satu mati jalma moro keplayu. Ingkang kinartuladan iku kilami berngungkuli kraton jungkel kapisanan plak kami dolo luntak ludiro sirna margolayu. Lakuning migo pini lakuning barat mangi persenat dianto manduro kang ado manglung cerak samnya tumiyu ngawit kaprabban marang pangwasaning kraton Ngastina. Akeh para raja maharaja tuwin para ratu maharatu kang sawis sungkem tanpa krana gine baging pancakara saben kala mangsani. Ngaturake pundutaning ratu peni peni raja peni guru bakal guru dadi tumraping tata gelar ngaturaken pisungsun menggaing batoh yekti kalamuntuk ayuyun marang puyanging kautaman. Ngudi marang sawape kang ketinggal negara Ngastina. Awit rikala semana kraton Ngastina pujanggani pandhita kang gentur tapani swargi begawan Palasara kang wis lenggah onong zaman kelanggengan. Pinunggil semanten tandhaning kraton nenggih ingkang wis lenggah wonten dampar kencana. Ingkang sinuwun ata Ngastina kang wenang den ucapna jejuluk Prabu Joko Pitana. Prabu Kurupati ya Prabu Duryudana ya Sang Dastwatmaja Tripamangsa. Ingin wis kaloka yen tonalendra iku Berbondo Bandung Sentana. Marmane sugih kadang ambludak bondo dunyani.
Induk rikala semana sang bumiwata lenggah wonten dampar kencana lemek kasur babut pramudani pinalipit rindha cinawis. Sinawuran Gandawida katiping samirana. Anggondo tirta jebat pasturi. Amratani marang sagung para nara praja iki wonten Pasiban Jawi. Yen to katitik agemandal ingkang siwun mracinani kalamunta nuju Siniwaka senajan to. Duk rikala Siniwaka pinuju nampi bebenduning Jawata. Ingkang kinaro tandha tengarani pasuryan kang surem. Mracih nani kang pinuju Hanawung Sungkawa. Ngagemak kutha kencana jamang mas sungsun tiga kinancing garuda marep lah garuda mungkur sang sanganaga marang sang utawa sinangga prabangkara sumping Srengpati wonten tiba njojo. Kulurul nagaraja gelang kelabab kang sarwa bebinglan atas woro. Kampuh cineplok rinindo cinawin calmas gineping. Sinjang barung binabar badung giwang koro lansingan cindi puspito. Mengkraken porab di bedoyo semi manggung ceti pepitan Joko Palolor. Ingin sami ngampil lupa caraning pasuanan banyak dalam sawung galiwardo wali kolar badak kendi kencono katsumas. Duk rikala lengganing ning pindho jladri ning Kadiyarga Yayah Tugu Sinungkarta. Kathah para nara praja kang labet sungkawa senajan to kuno samya marak sowan dedhetan wenten kang samya sabawa. Yen to katitik saking palenggan mung pating lesik yayah swaraning gono ginupita. Senajan to rikala semana kathah para wadya bala. Datan wenten kang kepar ngayun kejawi kang abdi sang nindya mantri muka pangarsa. Iki kaleres masih paman pribadi. Ingin pinarian peparap Arkyana Pati Haryo sing kuniya Raden Trigantal Pati Bambang Suman. Yen katoni wis pupuk ampah jambul wanen prandene sik kepara minangka dadi wurang karinata iki kalamuta bangkit pangaturing praja. Tumungkul muka konjeming bantol suku jejeteken janggut angapuran sangatan rambeber kunco marak ngabiantoro. Sang nindya mantri muka pangarsa piswani uduk rikala semono ndiraken marang tedhakira ingkang sinuwuna Tama Ndaraka Prabu Salya. Raden Narasoma. Kleres ingkang rama mara sepuh marang Sri Buminata ing Ngastina kang minangka dadi pangayoming para kadang Kurawa. Iya minangka dadi siwing kraton ing Gajah Oyo. Senajan to iku titamerca padha wis kondang kaunaunang Stimandra guna janget pilon kang pinukul sari. Pilih tanding kalamuta manjing ayudha dedhasar kagungan sipat kandel ingkang aran Aji Candha Birawa. Lenggah jajar marang nuju Ngastina Pandhita saka lima begawan Durna. Ya iku Mahawiku ing negara Ngastina.
Resi Kumbayana. Pandhita kang wis kaluka winasis pangulang rasa mumpuni bonto sing kawruh. Mengerakan sentono ngastino satrio banjar jumut Raden Haryo Dursasana. Kawis toro ngagelaing pasowanan ngatur marang sedaya poro kadang Kurawa tuwin andaning keraton ngastino. Poro abdi dalem noro projo nayoko temenggung mantri bupati wadono panewu demang murah bekel sak pinunggalane. Labar kadi jaladri sirtan wonten kang samya sabawa roning waringin mbaya bamaruta datal mampamung swaraning para abdi gemblak gending kemasan ing sami tandang damel rinten pantoro dalu pating jareng kling pating sereng kling Wustu mukoti tiwan singkang sinunar semedar sabdo kang kinar tondo tengarani song-song gilap kabeh minggas tinggil binaturoto. Amurwani kageting poro noro projiwi wonten paseban sanalika yaya wus tanggap isas mitos sigur ngangsek gitu samnya marak suwan. Berging paseban jawi kaya gabah den intri umyang gumuru suraning porwadya bolo. Ki kanca jajari kanca ndodok kaya maju sak sak. Sasangga kang kumenyar marangga ruming puri makin tanpa tekyan kang sarwa maning tawing nyosinawung sasat sekar sing
ritinoning pasewakan busana manika warna piteng utiyono nyang panjera sarwa rukma renggeng manik noro Wata Tana Obra Prabanya Sumirat Kenyaring Tejo sisiring tatit wimbo kegandam ringing katyuping Maruta Mando Semparan Mangamber Kungas Tori sedeng siniwo Ong Sang noto Duryudana Prastisteng dampar kencana Asri rengganing busana Kontrang kontrang sang regno Ong Iyayayuang Bathara Indra Siniwa ing tinju maya Nalendra rum ngandika Nalendra rum ngandika Yes tunggoro ceket manik rojo diwaku paman paman ploso jener tebih bekeniro maniro caketaken wonten ngreso maniro ingkang perlu putra maniro badhe minta katrangan sak sampunipun wonten kedadosan ing sampun kelampah kadiparan pawartani para kadang Kurawa sumrambaipun para abdi Narapraja waman
menawi anak Prabu ndangu dumateng pun bopo enget kula sedaya para kadang werda aruju. Mboten wonten ingkang nglirewaken dawuh lan tansah sumadya swanten ngabiyantara. Senajan to para kawula dalmali dedak marang Siti Sewu. Rikala nembi wonten kedadusan mboten sepinten ingkang nglampahi minangka dados bebanten ing peperangan. Ing wedal sak mangke sumadya swanten ngabiyantara tansah sumadung dawuh. Enget kewajiban sami ngaturaken bulu bekti saha glondong pangarep-arep wonten ngabiyantara anak Prabu. Bab menika dereng manira penggalih. Wewaton sedaya para kadang tasih pinaringan tata titi tentrem tunis sedaya para kawula pinaringan ayem-ayem. Minungko dados kegiatan ing manah kula paman senadyan to wedal sak mangke kanthi keronto-ronto manahipun ingkang putra. Kula nuwun inggih anak Prabu. Rama Prabu ing Mandaraka keparenga ingkang putra ngaturaken sembah pambekti sak sampun prayogi lenggah Rama. Ung bawono langgeng sinunggih datan aurat nrih lajeng kula tampi pengendikanipun anak Prabu ing rumentah dumateng pun bopo. Sungkem pangabektinipun anak Prabu tetelah enten junjung keprabunipun ingkang bapa mboten sanes. Lumunturing pangastuti kepareng lumawat wonten ngabiyantara anak Prabu. Kula cancang pucing weni rumesepa sraduning badan sikat darmanipun Rama ing Mandaraka. Anak Prabu yoga kula inggih. Senajan to bapa pandita semanten ugi sak samun pun prayogi lenggah mboten kesepen ing putra ngaturaken sembah pabekti bapa pandita dhuwur. Nuwun lajeng kula tampi ngendikan pun anak Prabu ing rumentah dumateng pun bapa kanthi gurawalan penampi kula kejawi saking menika. Lumunturing pangastuti kepareng kunjuk wonten ngrasa dalem anak Prabu kula nggih nggih. Bapa pandita dhuwur iki. Imbas turu sosono podo kandir arjo jeneng poro yayi ngadep ono ngarsani pun gagal. Kulo no nampi pangitu dalam koko Prabu kados mboten kirani setunggal menopo biswani pun ngerayi. Jawi saking niko kepare ngaturaken pambekti kunjuk ngandap podo kulo no ningi. Sawise pun gagang tompo lumuntring pangastuti kaki tampa nono dahat kacancang pucaing weni kulo no. Paman Aryo, kula nuwun wonten paring adawuh anak Prabu. Rikala dinten iki sampun kapengker wonten kedadusan ingkang ngutawatosi awit namung saking pakartenipun sedaya para kadang kula ngamarta ing rikala semanten nanduta ingkang narudutanipun para kadang kula Pandhawa penyanipun Koko Prabu Ndurwati Jabel negari Gustino kula non iki dipun rika daya sedaya para kadang krawu saking pamanggipun paman Ujung satemah Koko Prabu mboten saged lumpuh kapikuting para Kurawa malah saged bedah negari Gustino saengga ngawontraken bebanten kurbanipun Rama Dastaratra tuwin ibu Dewi Gendari. Keparenga ingkang putra badhe minta katerangan lan pangandikanipun para pinisepuh paran mangga saking pemanggihipun. Saksamunipun wonten kurban ingkang mekaten menapa prayogi dipun lajengaken menapa cekap kandhek semanten negaripun pasraken dhateng para kadang Pandhawa paman. Leng-leng ramyang kang driya liriwang Candra katawangan sumuing tias lir katuridan kapiyataning rucit remrem
Indriya manawung kekunging iwang wiseso istanipun Rembak menika mboten cekap ingkang bapa. Karena ingkang bapa menika sampun dungkap yuswanipun kantun cumadung dawuh enjing pantoro sonten. Namung kula suwun kali sanget anak Prabu supados lajeng sak Rembak kalian para pinisepuh murih prayoginipun. Awit upami eta kandhek semanten nyatanipun sampun ambeta kurbanipun ingkang Rama pepunden kula Kaka Prabu Dastarata. Rama Mandaraka, nuwun wonten paring pangandika anak Prabu. Katiparan mitra saking pamanggihipun Rama Mandaraka. Estonipun yen to ingkang bapa menika dipun punduti supados nyambet bab Rembak menika. Upami to kula gatosaken istunipun ingkang bapa menika mboten gadah wewenang sesambungan Rembak menika utawi mboten gadah wewenang campur tangan bab negari. Iwa semanten yen to ingkang bapa supados angaturi keterangan kangipun gambaraken maju sampun kelajeng tatu mundur sampun kelajeng ajur. Yen to anak Prabu kagungan tekad negari dipun panggai karono ing batos kedas kagungan pemanggih anglabeti dumateng sedanipun ing Rama. Bronto itu kedapun dadosaken. Iwa semanten yen to namung kandhek semanten karono saking tipising penggalih. Kula sumanggaken nuwun ngarsa paduka anak Prabu ingin bapa namung ndherek mangayu bagyo. Keparang pun bapa nyambeti Rembak menika nggir senadyan to ing bapa menika estunipun mboten tumut campur tangan nanging karana pun bapa menika minangka dados sesepuing para Kurawa ing wajib sembur tutur wur-wur. Tegesipun saged angrika dayaken utawi nggambaraken bab kawontenan ing dereng dipun lampahi. Senadyan to ing Rama tuwin ingkang ibu Kaka Prabu Dastarata tuwin kakang Mbok Gendari sampun dados korban ing peperangan ampun ngantos lajeng kagungan penggalih. Yen to Brontayuda menika badhe kawon. Kawon sasaping Brontayuda gumantung dhateng kawontenan. Lipeting peperangan. Kawas kitaning olah kridaning pusaka. Menawi anak Prabu namung kandhek semanten tundhonipun negari dipun pasrahaken dumateng para Pandhawa. Aji Godhong Jati, anak Prabu Joko Pitana lan kula kinten badhe dados sungsang bana balik para kadang paduka sumrepun para kawula kawula Ngastina. Nggih. Ingin minangka dados kegiatanipun para kadang Kurawa menapa paman? Kula trimasrahaken dhateng ing Rama Kaka Prabu ing Mandaraka. Lan para Kurawa-Kurawa kedaman nunggal orang kena padha pecah belah. Paman, kula nggir menapa kathah para kadang Kurawa ingkang medal sak mangke pun saged manunggal. Iye watakipun Kurawa menika sampun cinipta werni-werni. Wonten ingkang saged manunggal, wonten ingkang namung lahir manunggal nanging batos menika badhe padhos hasil ya wonten. Tumraping tata gelar menika kadang Kurawa utawi kadangipun anak Prabu Joko Pitana nanging nyatanipun yen to wonten pepanggihan utawi pakempalan. Menika lajeng wonten ingkang saweneh ora ana gunane. Lajeng ing kathah wonten ingkang bladak milang sifat mirang kampuh jinggo. Wonten ngriku menika awonipun. Lajeng ing prastya karana ora bisa nekani marang pakumpulan
apa sediane melu nyokong meniko wonten. Matahipun Purwo ngaten menika lajeng ingin mengatakan menika kula semanggaken dumateng anak Prabu Joko Pitana kados pundi menggah kawontenanipun para kadang paduka Kurawa mbok menawi saged menika mangke badhe kula rekod daya murih saged manunggil utawi kempal ewa semanten yen pancen mboten saged jalaran sampun watakipun Kurawa. Rama Mandaraka kados pundi nggih yen mekaten kula pitados dumateng Rama Mandaraka kados pundi murih prayoginipun awit mboten narimaken saksitanipun Rama Dastarata tuwin Ibu Dewi Kendari. Tenimbang kula sakadang menika mangke masraken negari temtonipun badhe dados purbanipun Pandhawa kula kinten senajan to kleresepuh badhe dipun iles-iles kalian para kadang kula ngamarta. Mboten wonten awonipun badhe kula lajengaken Bratayuda. Dening utamaning nata Pirbudi bawa leksana bawa leksana mangkana agung yen nyoparing dana angge ganjar saben dina liring kang pirbudi netepi pangandika lajeng miturut saking ngendikanipun anak Prabu kang sumedya minangka dados pandoming para Kurawa sinten ingkang kapatah minangka hanyelira senopati wonten ing Surangadilaga saking puteking manah ing mangke mboten wonten pemanggih ingkang gumathok kejawi namung Rama Prabu piyambak ingkang kedah nyelirani manjing jumeneng senopati kaluhuran pun bapa nyuwun pengamping Pendhita Durna kados pundi paman? Oh kandhang bleguduk manyar-manyar mboten badhe ingkang bapa mingkuh kulanya semedya ndampingi dumateng. Simun Prabu Mandaraka mboten perlu anak Prabu menggali kuwatos. Namung kula suwun kali sanget anak Prabu ampun ngantos kecol lenggah wonten sak lebeting negari medal menika kedah kendran saking negari. Makuwon wonten ing Bulu Pitu keparenga angunjungi dhateng. Gelaring pabarisan para Kurawa. Aman sengguni cuma dong pangandikanipun anak Prabu kepareng medal jawi toto semedyane kawitu ambidalno dumateng para kadang semadya gelaring senopati supados pacaking pabarisan kula pasraken paman Arya uyingi stoaken dawuh kepareng pun bapa nyuwun pamit medal jawi nggih. Senajan pun bapa semantun kiyir kepareng nyuwun pamit semadya toto anyelira senopati ngembani dumateng barisan ing para yoga kula Kurawa. Mekaten sak sampunipun anak Prabu manjing kedaton pamit kangge rayi pun Banowati. Kula tri semadya toto ngrasuk keprabun kaprajuritan makuwon wonten ing Bulu Pitu. Ngestawaken dawuh. Pun bapa kepareng nyuwun pamit. Jerakan ingkang Rama Kaka Prabu Mandaraka paman Durna ampun kados lari-alit Dimas Duru Sasana tak parangi metu njaba tatan Purwadya Bolusiyaga toto murih aja nganti nguji wani angom yungi tindake Rama Mandaraka kula no nuwun sambahing pangestu Kaka Prabu. Iya Dimas. Thank you.
dados paripurna pangandika ing nata sabda pandita ratu. Sabda pangucap pandita temen ratus ngarani pangandikaning pandita seklimatan kena wali-wali yen to nalindra ngendika pisan rata tiyang sanegari. Yayah Tirta Kresna kang pibing dalan Sang Sita buya keparang mebek estini manah ingkang sinun arsa tedhak sangga ing palenggan. Senajan to kanthi raos kang trenyuh kundur dalam ingkang sinun kinarebek para abdi bedaya sinawang sangka Mandrawa pindha dewa kairing para widodara widodari sekti kurang sawiji. Thank you.